sawiji senajan apa palakoni aku bakal tidak mati tetulung hatiku analukane sapisan ketamu wong bagus tapi lakon anggodo ati ariantan siang tahu aku merpati oraka nonton rasa amanat tekenalku alermu yai sekarang kata desa
Ada. Penyok lengaling serbem. Tak rewangi membualan. Iya dong. Sikil mendung sak jagung-jagung. Ingat rasanya gagal umat. Iya dong. Rasa rasanya wong duwe omongan yo kumbang semendung. Iya. Ini kumbang semendung dino iki mbok. Dibodono karo sok dibuka. Diganya nang lo, diganya nang anak lan putu. Iya dol. Ya mulane mbok. Anak lan putune sing wis dicitan mbok. Lah iya dol. Nek mari dicitan duweni sifat kang dewasa. Iya. Tak tenangane wong tuwa tapi ojo lali tuntunan agama sedina sungi kaping 5. Mulane nek putu ayo aja terlalu nonton TV mbem. Nek wis terlalu nonton TV mbem kakean nonton TV lalu sinau lan ngaji. Iya dong. Nek wis lalu sinau lan ngaji arek dadi gak ngerti sing rugi ya wong tuwa loro mbem. Mbem. Iya dong. Jawa Utara to bejo-bejo kon manungsa kadang ngene Gusti sing Maha Kuwasa. Ora manungsa ya urip-uripan ya uripono dua tepo-tepak sira awak ayo padha lepakno awake dhewe ra ngono Mbak. Iya dong. Iya Mbak. Bang semendung dina iki dibotono karo bahasa Sibohaja. Sing ditekan langgone daerah Senden. Digane nang lan putula sak tanggane, Mbak. Ora Mbak tak susul nang papan padunungane. Ya, maaf aku nek brimbo.